Tanya. Jokowi ngerti ya bukan. Selain Jokowi enggak. Jadi aku buding iki lho sing ngerti ya, Bang. Daripada ngomong liya ngomong awake dhewe genah ya. Jadi banding datang iki malah kurang bisa ketemu sumber. Paling sandaran iki mboten dangu dadi mriki malih ngono mboten penasaran galane. Berat. Iya, sandaran iki. Oh, sandaran. Nggih. Apa ya mendengarkan suaranya Mbak? Lah ini mau. Enggak, maksudnya sebelumnya mendengarkan di YouTube enggak? Enggak. Ya tolong kalau ingin jelas suruh mutar YouTube Mbak. Kalau nggak salah 1.500 video satu channel. Padahal yang munggah Mbak No 36 channel. Judulnya bahasa Ino kan? Iya, bahasa Ino. Bahasa Ino semua, ayo. Namanya aja, biar tahu. Bahasa Ino Banyuwangi ngoten niku wis muncul semua ya. Lah niki wau asal salam saking Mas Indra. Salame Mbak tengene kakung. Ndang kongkon rene ngomong ngono. Mas Indra kongkon rene lho. Ngedene yang ngasih nomor telepon itu ya. Ngedene anu Sekolah joglo. Oh ya. Sekolah lahir sik 15 tahun sekolah. Ya, kayak Mas Indra, sampean kondene dhewe kae lho, ngetekne joglo jarine kon sayan karo kakung. Gerbang Nusantara. Gebang Nusantara. Ya di sinilah letak mercusuar dunia. Yang ngasih nomor itu Pak. Mas Indra yang ngasih nomor kemarin. Nggih, Mas Indra yang ngasih nomornya jenengan. Makasih loh Mas Indra ya. Ini tamune sing sampean kasih nomor wis teko kene iki. Ngomongin ngaku putune Mbah No kok ora gelem muncul ngono. Lah, jare sampean ngaku putune Mbah No, nanging ora tau muncul piye saiki. Gimana? Live di mana? Niki, ku YouTube lho. Sampean dikongkon tutuk ngene bae. Kongkon sayan. Gerbang Nusantara. Omahe Mbah No arep digusur ngono. Oh iya, iki sampean omahe Mbah iki ceritane kerep dieksekusi, dibego. Heeh. Iku sampean YouTube nih, ben viral. Biasa.